Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mbah. Ini apa, Mbah? Ini berani besar. Sarapan. Kegiatannya nggih pun nyuci kali godhong wedang kangge ngombe nyuci kangge bersiapan. Terus nggih mak buat sehari-hari niku kepripun Bisa nggih, nggih, Mbah? masyarakat. So di pemberian dari masyarakat. Alhamdulillah. Coba nih kayak kulo mboten ngeluh, kulo harus dibeta semangat karena niku cobaan saking Gusti Allah, penyakit saking Gusti Allah. Kayak niku. Pak, niki wonten rezeki sekedik 1 juta nggih tambah-tambah kebutuhannya Bapak nggih. Badhe pamit. Apa?